Jenangan Abang Putih wonten ing Dusun Karangjati, Sleman, Yogyakarta déning Eksi Kumalasari, kelas A Pendidikan Basa Daerah. Panaliten menika kalebet panaliten kualitatif ingkang datanipun inggih menika ukara saha tindak tanduk ingkang dipun pendhet saking pengamatan wonten ing papan panaliten saha anggenipun ngesahaken data ngangge analisis induktif. Dusun Karangjati ingkang mapan wonten ing Sleman, Yogyakarta menika ugi taksih ngangge dhaharan minangka ndedonga kangge kaslametaning warga saha masyarakat. Pageblug COVID-19 menika andadosaken para warga was-was. Milanipun masyarakat ngangge dhaharan menika minangka pandonga dhumateng Gusti. Salah satunggalipun dhaharan ingkang kangge tulak bala inggih menika jenang Abang Putih. Umumipun jenang Abang Putih menika dipun damel ngangge tepung beras. Ananging wonten ing Dusun Karangjati menika jenang Abang Putih dipun damel saking beras ingkang dipun damel bubur. Ingkang warni abrit ngangge gendhis Jawi, ingkang pethak namung dipun paringi sarem. Tolak bala ingkang dipun karepaken inggih menika pageblug ingkang sakmenika taksih wonten ing Indonesia. Pageblug menika saking Gunung Merapi ingkang sapukato ugi kangge ngusir sadaya penyakit saking virus corona. Upacara jenangan Abang Putih menika bilih masyarakat taksih nglampahi tradisi utawa pakulinan wonten ing tiyang Jawi. Inggih menika atur donga dhumateng Gusti mawi ubara empe ingkang mawarni-warni. Dhaharan menika wiwitanipun dipun dungani kanthi kapitadosan piyambak-piyambak. Lajeng dipun kintun dhumateng para tanggi saking sakiwa tengening ingkang damel adicara menika. Tradisi menika kedah dipun uri-uri supados samangke pituwayah saged sehat sadoyanipun.